Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, terakhir itu dumugi ayat 18. Nggih. Ditutukaken sampai ngadep 110 ya, 190 ya. Nggih. Kalau sering mangke diwasuli. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ilal hukam. وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين Sadaqallahul Azim. Di pangri bimbing dilaksanakan. Terus kali ini kula berkenawi kula telat nanti di waos mawon kados wau nanti. Pun mau di wau sampun kula share nggih materi ini. Mungkin pun mancing bab enggak niku bab taubat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa 'ada alaina min barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin.
babut taubati utawi iki kubab kang nerangaken taubat. Qala dawu sapa al ulama atau batu tawi taubat iku wajibatun hukume wajib minggul lidandin saking saben-saben dosa. Baing kanat manglamun ono wal maksiatu maksiat iku bainal abdi dalam antarane kawula wa bainallahi ta'ala lan dalam antarane Allah taala ala tata'allaqu ora berhubungan apa maksiat ihaqi adamin kelawan hak adami kelawan hak menungso ya falaha mongko iku kedue taubat sing hubungane menungso kali Allah. Salah satu syurutin utawi ana telu syarat. Dua utawi salah sijine telu syarat iku ayyub li yen to ngelereni ya sapa wong abet anil maksiati saking maksiat. Wasani lan nomor loro iku ayam dama yen to gedun sapa abet ala fi'liha ngatasi ngelakoni maksiat. Wasalif lan nomor telu iku ayak zina lan to nejo berjanji azum sopo abad Allah yaudangi to orang baleni sopo abad ilaiha maring maksiat abadan ing dalem selawas-lawas pun jadi terangaken taubat dados hampir sami kados tasawuf sing kitab Kolombe nggih. Awal-awal saderenge kita bahas makin iki kuwadel lho di kitab niki. Niki kuwadul kirangan iki setahun atau kali tahun sakit khatam. Niki saderenge nggih hampir sami niki mangke bahas tentang akhlak-akhlak ingkang sae, akhlak-akhlak sing kedah kita lampahi. Itu akhlak-akhlak sing awon, sing madhumah, sing kudune kita ngeduwe mangke dibahas mangke teng mriki. Nah, saderenge kita bahas sifat-sifat mriko-mriko, akhlak sing mriko-mriko niki kita kalau ben kan digengken netepaken niat kanthi ikhlas, ngencengno niat kanthi ikhlas. Lajeng nek pun niate ikhlas lillahi taala boten enten tendensi napa-napa, boten enten kepentingan liyane Allah, mangke manjing kitab menjing bab namine taubat niki. Nggih niku resik-resik. Omah niku nek sadurunge dinggoni dikokon resik-resik. Senajan wanyar niku nek durung diresiki kan nggih tasih mboten nyaman dinggone. Jek tas dadi terus kabeh dileboni mebel, dileboni barang-barang tapi durung diresiki, tiwas lho tangga. Mending kuwosong riyen nggih, dirawesi riyen mangke nembe monggo diseni kali prabot-prabot sing sae-sae. Nah, wonten carane ngati ngoten. Dirawos isik sing elek-elek ditokno sik. Salah sijine nggih niku ngangge taubat. Sing elek-elek ditobati, sing apik-apik diterus ngomong kok. Tapi sing elek-elek niku ditaubati. Nah, taubat niku mangke hukume mboten trimo sunnah. Hukume wajib. Nek salat taubat memang sunnah, Bu. Salat taubat hukume sunnah. Maca istighfar niku hukume fadilah, sunnah ya. Tapi nek tobat hukumnya wajib, lho napa bedane ngeten. Nek tobat niku kudu ngelereni dosane. Lah istighfar, salat tobat, ngatahno sholawat niku namung carane tobat, mboten satu-satunya. Sing kudune kita lampahi nggih niki. Wow. Nek dosane niku hubungane menungso ten Allah, ten hake Allah, mboten nyinggung sapa-sapa, mboten berhubungan kali menungso lintu-lintune namung dosa kita kali Allah, maka syarat tobat iku telu. Contoh dosa kita ten Allah. Contoh dosa kita ten Allah. Kata sangat dosa kita ten Allah niku. Siji, suudon ten gene Allah, curiga tenggene Allah, ragu-ragu rezekine Allah. Waduh, ya kita niku gak rasa cuma, tapi hampir tiap hari kita kadang duwe prasangka elek tenggene Allah. Engko nek aku gak mangan piye,
Aku nek gak nyambut gawe piye ngene iki, anakku nek gak ngene kok piye. Kaya lali nek enek Allah ngoten. Sampai kadang-kadang yang tiang loro iku mau ngomong nang bojone. Apa aku kok nek mati sampean sing ngramut sapa? Jare Pak Ayu ora bineh. Apa kowe mati yo mati yo. Ojo kuwatir. Bojo kita niku saderenge nikah karo kita wis enek sing ngramut. Wis iso urip ngono lho. Wis iso urip. Tanpa kita nikah wis iso urip. Kita nikah yo dhewe urip, kita mangke sedo nek pancen piyambake ditakdir urip ya tasih urip. Mbok ora dongen buka kan urusane dhek, tapi kan sing jelas uripe bojo niku mboten tergantung kita. Kadang ngapunten nggih, enten tiyang ekstrim niku, napa tiyang kakulang padha lah. Niku lara nemen, gak mati-mati. Niku mergo jek enek sing gondeli perasaane. Engko kuwatir nek aku mati anak-anak sing ngomong sapa, aku nek mati kok sing ngramut bapake sapa. Makanya kan rata-rata kita lek nunggane tiyang sedo kan nek badhe sedo kan diomongi kabeh wis ikhlas, Pak. Ngono. Kabeh wis ikhlas, wis ora usah duwe prasangka napa-napa, kabeh wis ikhlas. Mumpun niki anak-anak kabeh pun kula sedaten ikhlas. Niku lega atine wong tuwa. Dadi cara nyawa iku mlayune gampang, metune gampang. Ya niku mergo digendheli royokan karo malaikat Israil. Ojo sik ta malaikat, anak-anakku gurung mentas. Anak-anakku gurung duwe penggawean. Bojoku jek butuh ramutan aku. Jare malaikate, ojo kuwatir, rondo sine ra kurang-kurang. Kowe kok. Dadi nek niki mboten guyon. Napa niku kadang napa guru-guru kula nggih sanjang rumiyin nggih. Kita niki koyo masalah anak nggih ngoten, tenggene anak nggih. Engko nek aku mati anakku jek cilik-cilik kan kadang ngoten nggih. Pak ojo mati sik, Pak. Anak jek cilik. Lho, ojo kuwatir. Anak niku senajan to ngapunten. Dereng enten wong tuane. Anak wis iso urip. Anak wis iso urip. Lho kok saged nggih. Lah wong tenggene rahim, tenggene alam ruh, tenggene alam rahim. Wong tuwa ora melok ndulang. Tapi yo urip sampai 9 wulan, nggih kan? Berarti ku sing kaya urip kudu wong tuane. Allah niku sing maringi urip. Mae bolak-balik mangan alasane iki sing njaluk anakmu lho, Pak. Padahal dilek dhewe. Anake aku padahal gak melok-melok mangan jare njaluk rujak jare kongkonanku. Njaluk iki jare padahal anake kudu aku, Pak. Kudu sumpah kudu aku, Pak. Du ibuke dhewe sing njaluk. Lan modus sing niku sing ngekeki urip Allah, ora usah kuwatir. Nah, kita niku dosane nang Allah, termasuk niki masyaallah. Dosa kita ten Allah niku mboten ngelampahi kewajiban saking Allah. Contohnya ninggal sholat. Ninggal sholat kita dosa ten Allah. Mereka memang gak enek dosa urusan karo menungso ninggal sholat niku, tapi urusannya karo Allah. Nah, tapi aku salah paham berarti nek ninggal sholat aku tobat ninggal sholat berarti syaratnya mek telu niki tok, yaiku ngelereni oleh maksiat, ngelereni oleh gak sholat, males sholat itu dilereni, terus getun biyen gak sholat, terus janji boten males sholat, janji kabeh rajin sholat, ngono tok wis iso dereng. Kangge kewajiban tenggene Allah sing urusane ngelakoni tumindak ngoten niku, maka mangke tambahane setunggal malih karena wonten hadis iki niku napa sing ditinggalno wajib dilakoni saisane. Contoh kalau balik nerangno iki enten tiyang ninggal salat ora salat bangune 10 tahun 20 tahun nakale wis suwe dilala wis anyak sepuh anyak krasa wis wis krasa terus alhamdulillah pikantuk hidayah terus akhirnya gelem salat niku wis apik tapi dereng cukup apik niku gelem salat malih alhamdulillah pakmu wis gelem salat wis iso sarungan senajan melorot ping 17
Nah niku pun apik, tapi dereng cukup. Karena napa? Sing utang mboten salat 10 tahun, 20 tahun kudu dibayar. Kudu dibayar. Carane napa? Dikodoi. Disolati. Makanya kula aturaken, lho Pak nek 10 tahun, 20 tahun gak sholat terus kudu nglakoni sholat sing ditinggal selama 10 tahun, 20 tahun. Apa gak lino kabeh dengkule nglakoni? Nggih, mboten langsung sadeg sanyet. Nglakoni gal titik. Contone sing paling gampang niku diaturaken guru kula. Sing paling gampang nek nglakoni sholat iku ping pindho-pindho. Luhur ping pindho, ngasar ping pindho, maghrib ping pindho, isya pindho, subuh pindho. Sing siji kanggo dina iki, sing siji kanggo sing diemben nika, ngoten lho. Lah ngono iku kudu dilakoni selama kapan? Ya selama 10 tahun utawa 20 tahun sing ditinggal, ngoten. Lho nggih, mboten saged terus marono, wis aku leren wis oleh nakal aku tak saiki salat maneh. Lah sing diembiyen sapa sing nanggung? Mboten saged. Pak dijoli duit iso ora iso. Senajan to sewoge biyen gak salat 10 tahun dijoli duit mbok sak gunung Uhud mboten saged. Karena kewajiban ibadah, kewajiban tumindak, sanes kewajiban donya. Nek kewajiban donya memang kudu dibayar. Contoh zakat, rumiyin wayahe zakat gak gelem zakat, medhi. Sampai pirang-pirang tahun ra gelem zakat. Alhamdulillah pikantuk hidayah terus akhirnya gelem zakat maneh. Nah, sing biyen tate mboten zakat 10 tahun. Lah niku carane dibayar. Nganggo donya, nganggo duit. Mergo sing diwajibno niku pembayaran donya. Tapi nek koyo salat termasuk poso. Biyen Pak masyaallah tau poso. Usume wong poso iku metingkrik nang gone prapatan rokokan jedul enten ngoten niku. Kawendel dilingno wong ra kenek. Ramadan kok rokokan bene. Rokok-rokok dhewe ra njaluk kowe. Tambah muring-muring ngoten niku. Ternyata alhamdulillah 10 tahun turun tobat pendak Ramadan turun poso. Mboten cukup. Nikune wis apik tapi dereng cukup. Soale enten utang poso selama 10 tahun. Lah carane yo napa? Yo diposoni. Nah, carane dipasani mungkin koyo Senin Kamis ngoten. Senin berarti kan cara anggap ae 30-an. Saulang Ramadan anggap ae dipukul rata 30-an nggih. Memang sing paling sering 29 tapi kita gak 30-an. Sing gak poso nakale selama 10 tahun. Berarti utang poso Ramadan pinten? 300 dinten langet nggih. 300 mes setahun. Nah, niku carane nek langsung setahun mungkin abot. Nek langsung setahun mungkin abot. Digawe ae Daud lumayan. Dino iki poso mene ora. Dino iki poso mene ora. Selang-seling. Nek niku dilampahi kali tahun nggih insyaallah jangkep. Ngoten nggih. Nggih. Checking. Pun. Semanten ugi kewajiban litune. Kewajiban litune sing napa niku wajib ditindakno kaya umroh atau haji. Nggih wajib. Asline biyen wis wajib wis duwe. Ternyata kok mboten ditindakno, maka yo pas tobat kudu dilakoni. Sing wajib niku haji napa umroh kula takon. Sing wajib niku haji napa umroh? Haji. Loro karone. Cuma nek jenengan haji niku mesti sak umroh. Nek umroh tok gak kate haji. Maka karena sing wajib ku ya umroh ya haji. Nek kita niku dereng mampu iso haji tapi iso umroh ndak budal. Mergo niku hukume wajib, mboten sunah lho. Sing pertama lho, mboten sing balen pindho ping 3 niku pun sunah, tapi nek kangge umroh pertama niku wajib. Karena sing diwajibno yo haji yo umroh, Kanjeng Nabi yo haji yo umroh. Sing diwajibno sepisan saumur urip pisan to. Lah
karena umroh sing gandengan haji niki kita mboten saged umpami. Karena aku bayar 20 juta, aku ditambahi ngene-ngene, ya ngenteni ini kesuwen. Tapi saiki duit sing saiki umpama 30 juta, 36 juta, cara daftar saged tidak umroh. Dan bidal niku hukume wajib. Dadi hajine dereng saged tapi umrohne saged wajib. Buat nang terus marino dinggo liyane modal usaha. Oh, pas wayahe wajib ya wajib. Oh. Niku nek hubungane kali dosa antar menungso kali Allah kuat sangat kita ngelampahi dosa ten Allah niku kuat sangat. Bahkan boten kitung sedinten. Fa'in fukida lamun kesepen nih, lamun enek sing ilang apa hadu salah sijine telung syarat iku wau lam tasihha mongko ora sah apa taubatu tobat wong. Nek syarat 3 niku mboten terpenuhi, enek siji napa loro sing ilang maka tobatin mboten sah. Kudu tobat iku nek taubatan nasuha tenanan syarat 3 kudu dilampahi. Niku nek dosane menungso kali Allah. Tapi wa ingkanat lamun ana apa maksiat dosane maksiat iku tata alaku gumantung apa dosa maksiat bi adamin kelawan menungso ya fasyurutuhu utawi pira-pira syarate taubat iku arbaatun ana papat. Hadi salasatu ya iku iki telu wa ayyabru ala ditambahi yen to bebas sapa wong min haqi safibia saking hake wong sing duwe hak adami. Nek fa'ing kanat nah mangke perinciane nek napa niku dosane niku antara menungso kali menungso maka syaratnya niku sekawan sing 3 wau nggih dilampahi ngelereni dosane getuni dosane janji ora bakal baleni ngulangi. Terus ditambahi nomor 3 dheweke kudu lepas kudu bebas sangka hak adami sangka urusan menungso. Fa ing kanat malan au nahwahu raddahu ilaihi. Nek urusan kali menungso niku enten sangkut paut karo bondo karo donya. Nah, nek enten sangkut paut karo bondo karo donya, contone apa? Contone utang suwe gak disaur. Ditogah tagih bolak-balik wis wangil bulet gak karo-karuan koyo welut pancen. Kuwi diutang welut pancen ngono. Ditagih saiki semoya wis. Nek sampai sing nagih pegel, Niku sing nagih pegel leren nagih bukan berarti bebas utang, tetep hukumnya tetep utang. Nanti nek sing utang iku terus nyadari kelakuane koyo ngono iku pengin ngelereni, bukan karena mboten mampu lho nggih. Tiyang mboten bayar utang niku alasane nggih loro. Siji pancen ra mampu bayar utang mergo mboten enten. Nomor kali pancen ra gelem bayar utang. Kira-kira akehan sing ndi. Ngelali ora enek. Oh. Mboten enten. Pilihane mek loro tok. Mboten pancen mboten enten. Nek mboten enten sing dienggo bayar, pancen mboten enten saestu. Utawa enten tapi dienggo kebutuhan sing langkung penting. Sing ternyata niku kebutuhane langkung penting timbang sing nagih. Sing nagih mboten sepinten penting ya cuma nagih ngono tok ae. Dheke cara ngono jek duwe cekelan liyane. Tapi sing utang niki aku sak jadi sok nyaur saiki, tapi lagi dienggo kebutuhan liyane, mungkin bayar putrane napa tek rumah sakit macam-macam. Nah, make sing utang yo njaluk sepuro tambahan waktu aku njaluk tambahan waktu seminggu kas, saulan kas. Nek ngomong enak-enakan kan anu nggih, insyaallah kita sing utangi kan nggih rada lega, berarti bocah pancen gak melayu, pancen urung duwe duit sing dienggo nyaur. Mangke kesunahan kita nambahi. Kewajiban kita mboten kesunahan. Kewajiban kita nambahi pancen gak enek sing dienggo nyaur kapil apa. Kewajiban kita sing utangi nambahi ya wis mampumu kapan seminggu kas ya wis tak wae waktu seminggu kas. Wajib lho niku. Kita nek di nagih wong terus wonge pancen mature saestu mboten gadah, maka kita wajib maringi tambahan waktu intidor. Jadi
di fanadhiratun ila maisarah terus Quran. Maka wajib memberi tambahan waktu sampai dari maisarah itu sampai iso bayar. Tapi nek pancen dhek bulet gak gelem nagih, walasan ae pancen mboten purun nagih. Terus kita pegel, akhir terus mboten nagih malih. Terus kita kebegelen nagih yo lek nagihne mek kene kuno tok. Nah lek nagihne luaran mroiko kudu nganggo bensin barang tiwas tek bensin mulai ra nggawa duit bisa nglaken gremeng wis bah ya wis. Nah, nek ngoten niku kan bukan berarti lek gak nagih terus utang lunas mboten, tetep hukume piyambak itu. Lah mangke nek ngoten niku sing utang nek pengin tobat selain yo getun ngelereni wau terus janji mboten baleni duwite kudu dibaleni. Termasuk gondol donyane kancane kita niku mungkin gitu, tapi kirane mungkin mboten jenengan. Enten tiyang niku kadang nek nyilih apa-apa iku sok-sok lali. Nyilih gunting lali gak dibaleni. Nyilih ondo gak dibaleni. Nyilih tang gak dibaleni. Sampai kula gak ada tangga niku aku mbiyen prasaku duwe alat tukang iku lengkap sae kok ilang kabeh. Disile wong ora balik. Disile wong lengges ono dino ora balik kabeh. Wah niku saya nyilih wajib baleni. Bae niku ondo, bae iku linggis, apa tang, apa palu nggih. Cetik wae wake wis kadang-kadang. Nah niku wajib balik niku. Nek pengen tobat wajib dibarengno pada dunya-dunyane wong liya niku wajib dipakai. Pun. Wa in kana hadda qadfin wa nahwahu makkannahu minhu aw talaba afahu. Nek dosane kali wong liya niku lak wau urusan donya, urusan bondo, apa duit, napa obeng, napa tang, napa ondo, sing pokoke benda-benda. Enek sing napa niku dosane kali wong niku rupa omongan, rupa fitnah, rupa ghibah, ngerasani, rupa omong elek macem-macem lah. Maka nek pengen taubat saestu selain 3 niku wau ditambahi kudu njaluk sepuro. Sepurane yo pancen aku yo cangkemku gak iso diatur, kadang aku rasani elek, tapi ra usah disebut. Ra usah diceritakno sampean ngomong apa nggih. Terus sepurane napa? Alas pokoke sepurane wis jenenge wong akeh salah yo. Ampun dikandakno, lek dikandakno tambah geger, saestu geger. Ras itu njaluk sepuro jenengan. Yo sepurane yo. Opo sih kok dungaren? Halah wis sepurane jenenge wong murid kan yo kadang yo sok salah. Sepurane yo, heeh, sepurane. Tapi kita janji mboten baleni malih ngoten. Nek tambah disebut tambah geger. Sepurane yo awakmu wingi tak rasani pancen bojomu ngene-ngene lho tambah rame engko. Wis mboten usah diomongno jenise atau kalimate sing jenengan rasani wis pokoke njaluk secara umum, njaluk sepuro secara umum. Mboten napa-napa niku enten sing berbambet ngoten niku asal. Tidak harus diperinci dosane napa-napa. Niku namine istahallahu, jaluk halal, jaluk sepuro. Lho Pak nek sing dijaluki sepuro gak gelem. Padahal kita wis njaluk sepuro apik-apik wis teko nang omahe macem-macem. Dhek gak nyepuro niku hake piyambake. Mboten napa-napa. Ampun terus njenengan, aku wis pokoke njaluk sepuro lho ya. Sampeyan gak gelem nyepuro, sampeyan sing dosa. Ora oleh jenengan. Kita niku umpama salah. Njaluk sepuro nang wong. Wonge gak gelem nyepuro, nggih pun niku hake piyambake. Mboten wajib nyepuro lho, mboten wajib. Nyepuro niku nggih rinciane nggih nek dosa niku antar pribadi. Nah jenengan si A karo si B. Si A niki nglarani si B napa omongan napa rasan-rasan napa. Banjur sing A niki pengen tobat njaluk sepuro ten B. Nah B niki selaku sing tau dirasani, tau dilokno, tau dimangkelno. Maka piyambake duwe pilihan kali. Nek piyambake mboten nyepuro nggih mboten napa-napa, mboten dosa, mboten wajib.
Wong niku hake piyambake. Nek dhek gelem nyepuro piyambake sing nyepuro niku oleh ganjaran saking Allah. Ngoten. Lho napa kok wong gak gelem nyepuro? Nggih, karena wong butuh keadilan. Aku gak trimo sampe nilokno kaya wingi nang ngarepe wong akeh gak trimo. Tapi aku njaluk sepuro ya wis. Awakmu njaluk sepuro ya karepmu, sing penting aku ora bakal nyepuro. Mboten napa-napa. Lho nggih saestu. Mangke urusane karena pengadilan dunia tidak menemukan jalan keluar, karena pengadilan dunia boten enten boten menemukan jalan halal niku wau, maka mangke pengadilan ten akhirat. Pengadilan ten akhirat. Niku mangke sing duwe dosa ditemokno karo sing dilarani. Dilarani. Sampeyan bener tau ngilokno iku nang ngarepe wong-wong tau ngrasani nggih, tapi kula pun njaluk sepuro Gusti. Kula wis tobat, kula wis leren. Saniki pun kula suda ngrasanine. Biyen seminggu ping pira saiki nggo. Rada suda. Nah, terus sing dirasani ditekakno. Ditangleti, sampean nyepuro apa ora? Kali Allah tangleti ngono nyepuro apa ora, biyen nang donya sampean wis gak nyepuro. Nang akhirat mbok sepuro apa ora? Mboten Gusti, luwur ati kula Gusti. Benci kula ya luwur. Pun kula mboten ikhlas saderenge piyambake diwales. Maka diwales tenan. Cuma sing dijaluki sepuro nggih sing dirasani wau. Niki nek sing njaluk sepuro saestu njaluk sepuro saestu. Kula setenanan ya Allah nek njaluk sepuro niku. Pun kula tekani nang omahe, pun bolak-balik ya Allah, bahkan kula dongakne kula kirimi Fatihah macam-macam. Piyambake tetep boten nyepuro ya Allah. Terus kali Allah disanjani. Yu sampean tetep gak nyepuro boten ya Allah, luwur ati kula. Kula pengin ningali nah niki Bu. Dendam nek nang akhirat mboten napa-napa. Dendam niku nek ten donya jenengan mboten bales, mangke sing bales Allah mangke. Nah, kadang kita kan mboten iso ngoten niku. Nyepuro kadang mboten iso. Saking lorone niku. Mangke ten akhirat saged pikantuk pilihan niku. Yu nek jenengan gak sepuro niki tak siksane. Tak siksane dengan cara napa? Ganjarane sing ngrasani, sing nglarani diparingno tenggene sing dirasani, sing dilarani. Utawa dosane sing dirasani diwenehno sing kene. Sehingga kok dhek kena siksa, kena masalah dikurangi poin ganjarane utawa ditambah poin dosane. Niku pilihane. Dan kadang-kadang wong sing dilarani niku saking emosine, kula pengin ningali bocahe dilebokno neraka. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Cuma eman. Emane napa? Niku ngurangi wektu swargane wong sing dirasani. Ngurangi wektu swarga sing dirasani ku sakjane wis mlebu swarga. Tapi mergo dheke jek duwe mangkel karo wong gorong nyepuro, maka dheke gorong oleh mlebu swarga. Bener gak mlebu neraka tapi gak oleh mlebu surga. Kongkon ngenteni barisno ketemu karo wong sing tau nglarang dheke. Sampeyan biyen tau duwe mangkel nang wong pira? Nggih 13. Kabeh kok gedangan kabeh. Umpama lho. Lah niku mangke wis awakmu ora oleh mlebu swarga sik. Marekno urusanmu karo wong 13 niku. Iya lek 13 ku golekane gampang. Wah, nang akhirat tuh gak kaya goleki nang sak akhirat masyaallah ana wobone ket mulai zaman Nabi Adam sampai ila yaumil kiamat. Kita golek wong salun-alun angel ra karu-karuan malah golek sak akhirat. Angel makane wong sampe golek wong siji ku suwine 500 tahun. Berarti kan wis ngelongi swarga 500 tahun. Betul dhek gak mlebu neraka. Tapi tertunda masuk surga karena golek wong 13 itu. Mboten napa-napa, mboten napa-napa itu hake wis.
Niku hake. Ya awakmu berhak nuntut wong sing ngelarani awakmu, tapi golek ono. Dosane apa ganjarane PN sak ukuran sing mbok sampeyan dilarani. Dosane sampeyan kekno wonge sak ukuran sampeyan mangkeli sampeyan. Ngoten. Golek-golekan mangke. Golek-golekan mangke. Nah niku berhak nggih. Dadi mangke menungso niku nek mboten saged pikantuk keadilan ten donya, mangke saged nuntut ten dunya akhirat. Sinten mawon niku termasuk ampun nggih, termasuk upama jenengan mau wangkel karo pemerintah, umpama sisan tak dukurno pisan. Nah nek karo tangga wis biasa no. Aku mau wangkel dhuwitku pajak digawe gak karu-karuan wis dipajeki ngene kok jenengan gak trimo karo pemerintah nopo karo pejabat nopo sing dolim kali jenengan. Tapi jenengan gak iso apa-apa, nang donya ora iso apa-apa, gak duwe kekuatan, gak duwe apa, namung rakyat kecil. Donga nang Allah kula mboten trimo saestu ya Allah. Piyambake pun mendolimi kula, lan mboten kula tok. Duwe wong sak Indonesia didolimi kabeh gak karu-karuan. Pun benjing kula pengen ningali keadilan ten kene akhirat. Mergo diadili ten donya mboten saged wong hukume ditumbas kabeh. Hukume ditumbas kabeh, penegak hukume ditumbas kabeh. Wis benjing sing mboten saged ditumbas namung pengadilane jenengan ya Allah. Ngoten napa no? Kula sering ngoten niku. Mboten napa-napa. Wong niku hake kita. Nek niku mboten angsal, lah terus gunane sifat adile Allah niku napa? Jenengan ampun maido tiyang sing mboten saged nyepuro. Sampeyan gak ilo wong njaluk sepuro sampeyan kok sampeyan gak nyepuro, sampeyan dosa. Mboten angsal malah dosa loro. Aku njaluk sepuro sampeyan lho, sampeyan gak gelem nyepuro aku, berarti sampeyan sing dosa. Iku berarti gawe dosa loro. Sing siji dosane guru sepuro, nomor loro ngancem. Wong dosane turu sepuro gawe dosa anyar maneh. Mboten niku hake wong sing dilarani. Makane Allah niku duwe sifat adil, tur duwe pengadilan. Sing boten mungkin saged ditumbas, sing pasti adil seadil-adilnya. Gini ku ten kene yaumil akhir. Nah niku mangke akan dibuktikan sendiri. Sing saestu-estu njaluk sepuro, sing saestu-estu tobat, carane kaya ngoten mang. Carane diomongi sing dilarani. Mbah sampeyan lak tau dilarani. Iya, mangkel. Tapi wonge wis njaluk sepuro sampeyan saestu, sampeyan tetep gak nyepuro, tetep mangkel loro ya Allah. Ya apa nek mangkelmu tak ijoli swarga. Nah, Allah ngoten. Mergo ngesakne sing wis njaluk sepuro niki. Allah nggih mirsani sing njaluk sepuro iku wis njaluk sepuro tenanan, ngoten lho. Tapi sing dilarani tetep mboten purnya pura kali Allah dimingi-mingi swarga. Nek sampean gak nyepuro wonge gak apa-apa. Engko wonge tak tambahi dosane. Tapi sampean gak badhe apa-apa lho. Ngono kali Allah digodho. Tapi nek sampean gelem nyepuro wonge, mergo wonge wis tenanan njaluk sepuro nang sampean, sampean tak ijoli swarga kae. Piye menurutmu? Lho, kok apik wonten Gusti? Apik iku swargane wong-wong sing nyepuro. Wal afina anin nas. Surgane wong-wong sing gampang nyepuro iku. Lah, kula mboten cak mlebu praiso wong awakmu mangkelan kok. Awakmu lak duwe mangkel karo kancamu karo tanggamu. Ya ora apa-apa iku hake awakmu. Wong sing lara ati awakmu. Tapi nek pengin swarga sing iku sepuro kancamu, sepuro dulur. Nah niku make akhire lembut atine. Nggih pun ya Allah, kula nggih boten bati napa-napa. Bocah yo ketambahan dosa kula boten bati napa-napa. Nggih pun lah kula culne. Nah, nembe sing iki mlebu swarga, sing iki boten oleh tambahan dosa. Ngoten Allah pengadilane masyaallah. Banyak sekali pengadilan Allah sing teng akhirat boten terduga. Mboten terbuka wonten sing tiyang ya yakin mlebu neraka mboten siyos karena punya kebaikan-kebaikan yang ternyata kebaikan itu nyelametno piyambake. Enten tiyang lupa pede mlebu swarga ternyata ra sida. Mergo piyambake duwe kedzaliman sing dereng selesai tentunya. Makane kudu diselesaikan ten akhir. Makane kula ningali ten
Masya Allah, wong sing mangkel-mangkel itu terus engko dosane sing koyo pemerintah sing dihujat atau pejabat sing korupsi ini lho nggih. Sing nakal-nakal sing boten nakal nggih boten insyaallah selamat. Pejabat niku nek adil ganjarane double. Pejabat itu nek adil ganjarane double. Tapi nek zalim dosane yo rangkep. Dosane yo rangkep. Mergo dhewe wis ngemplok bondone wong wis mendolimi wong liya sing gak trima niku mboten namung wonge, Allah yo gak trima. Tiyang niku nek dilarani Bu nggih, sing paling mboten trima pertama niku Allah. Enek wong didolimi, senajan wong sing didolimi gak ngerti umpami ngono. Duit pajeke ternyata dikorupsi. Kita sing bayar pajak mboten ngerti nek dikorupsi. Kita turu nggih, kita mangan, kita mlaku-mlaku mboten ngerti wong kita teng mriki sing korupsi nang kono-kono umpama lho nggih. Niku sing pertama gak trimo niku Allah sing pertama gak trimo. Oh pemane wonge melok ngerti pisan, tambah mangkel pindho. Nah makane bijing Masya Allah yo opo iku kok jaluk sepuro ae opo iku. Wong dosane wong nanggone wong sak Indo nesa. Korupsi ini sak ngono akeh terus jaluk sepuro ae piye? Kira-kira duwike balik gak tenjenengan balik mboten? Duit sing dikorupsi kira-kira balik ke jenengan mboten? Belas gak balik. Lah terus piye? Iku mangke keadilan teng akhirat ya napa? Kita tenak keadilan teng donya mboten saged. Mboten saged. Kita wong cilik ya. Ra iso nuntut piye-piye mboten saged. Nah, bijing saged teng akhirat. Sampai koncoku napa niku? Koncoku aku menit-menit bu swarga pengen delok biskup wong-wong sing korupsi iku dihukum kaya apa karo Allah. Makle nemen iki pisan. Dadi bijing ten swarga niku. Ten swarga niku kan kenikmatane ngono nggih. Sesuai keinginan kita. Enek sing pengin mangan yo mangan, nggih. Pengin kumpul bojone, pengin kumpul anake kumpul monggo. Enek wong sing pengin delok koncone, tanggane utawa sapa sing biyen dolim. Carane Allah nyiksa yo nopo? Carane Allah nyiksa nopo niku kita saged ningali tanpa kita melu teng mlebu neraka niku saged ningali ana Videotron. Nek gambarno nek Videotron gowedhi terus kita lungguh-lungguh karo nyemil karo mangan nggih. Ningali kula-kula engko wong iku mbine tak pilih yo. Saiki remek mau diajar karo malaikat. Niku karena dolim niku. Nah niku hati-hati saesti. Nah, makanya tentang kepemimpinan, tentang jabatan, tentang kedudukan. Wah, berarti Masya Allah. Makin istighosah kalau terangkan sedikit tentang menungso itu betapa zalim dan betapa jahilnya tentang jabatan. Asli ini nih, kita nih boten menanggung khalifah asli ini yang pertama nih. Sing ditawani dadi khalifah sing pertama mboten kita asline. Tapi malah menungso ning jaluk-jaluk. Mangke teng Quran enten mangke kula cerita ngoten nggih istighosah nggih. Kok Nabi longgar dari istighosah. Wajibu ayatuba min jami'i dzunubi. Sakjane kita niku bukan sakjane nggih wajib kita sadurunge mati taubat saking sedaya dosa. Dosane nek pirang macem iku ditobati kabeh. Persatuan tobat. Tapi umpama enten tiang sing tobate mek separo, fa in taba mim ba'diha sohat taubatu inda ahlil haq min dalika dzambi tapi wa baqi alaihi albaqi. Enek wong iso ngelereni siji dosa, loro dosa, telu dosa umpami. Tapi enten beberapa dosa sing piyambake tasik ngelampahi. Maka nggih mboten napa-napa sing disepuro sing sah tobate sing ditobati niki. Umpama piyambake duwe 6 jenis dosa umpama lho. Sing telu niki ditobati saestu, wis getune saestu, dilereni saestu, hakake dibalekne. Tapi sing telu tetep dilakoni sampai mati. Maka sing telu niki ya hukume sah, hukume dihapus dosane. Lah sing disiksa kali Allah sing telu niki. Terus benjing nggih. Tiang sing tobat niku enten macam kali. Enten tiang sing tobat niku sing catetane ilang blas. Catetane ilang blas. Koyok ora tau nglakoni dosa. Tapi enten tiang niku sing tobat.
enten catetane tapi dicoret. Jadi itu termasuk durung maksimal. Jadi catetane niku enten, tahu nglakoni dosa A, tahu nglakoni dosa B. Tapi catetane enten ta si andere dibusa, tapi enten coretan seret enten. Tapi niku diwacakno nggih teng ngene yaumil akhir, teng ngene mizan, teng ngene catatan amal. Aku mbiyen kok enek rapok abang ngene, tapi kok dicoret. Iya gak sida. Mergo ditobati. Mergo dihapus kalih. Nah niku salah satune cara tobat niku melakukan amal soleh, ngatah-ngatahi amal soleh. Karena amal soleh niku faat biil hasanatas sayyi'ata tamhuha. Amal sing apik niku menghapus amal sing elek. Karek akeh-akehan. Endi amal sepiro amal akeh apike, sepiro amal eleke. Make akeh-akehan. Susul-susulan nggih. Makanya kita dikengken ngatano zikir salah satunya itu. Karena zikir itu kan ibadah yang paling enteng. Paling enteng mboten enten batasan waktu, mboten enten batasan syarat macam-macam. Lah niku fungsine salah satunya kanggo ngabot-ngaboti amal soleh, dinggo ngresiki dosa-dosa kita. Karena kadang kita mboten rumangsa dosa padahal sakjane dosa. Wonten Quran dalil tentang wajib tobat kula tulis sekawan nggih teng mriki sakjane 3 karena enten 2 niku sing rada mirip lafate. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Nah niku dikengken tobat berarti wajib. Istaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi. Nah carane tobat ngata-ngatakno maos istighfar. Termasuk ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Kongkon tobat sing nasuhan murni, sing boten enten campur napa-napa, pancen tobat lillahi taala. Nah tobat pancen pengin diresiki saestu niku tobat sing murni, tobat sing resik, tobat sing tenanan. Pun sakniki hadise kula cuplik 3 nggih. Pertama teng hadise Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halidahu sapa Rasul wallahi Nabi sampai bersumpah wallahi demi Allah ini satemene ingsun iku la astaghfiru yakti maca istighfar jaluk sepura sapa ingsun Allah ing Allah wa atubu lan tobat sapa ingsun ilahi maring Allah fil yaumi dalam sedina aktsara ing luwih akeh min sabaina marratan saking 70 ambalan. Kanjeng Nabi monggo hadis Imam Al-Bukhari niku maos istighfar taubate niku langkung kathah timbang 7 dosa. Nah niku teng Sahih Bukhari, teng Sahih Muslim disebutno wa anil Agharri bin Yasaril Muzanni radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nas eling-eling menungso tubu taubat sira kabeh ilallahi maring Allah wastaghfiru lan maca istighfar njaluk sepura sira kabeh ing Allah fa ini satemene ingsun dhewe Kanjeng Nabi ku atubu taubat sapa ingsun fil yaumi dalam sedina mi'ata marratin ing ping 100 ambala. Teng Sahih Bukhari wau Kanjeng Nabi maos istighfar taubat luwih sangka 7 dosa. Teng ngene Sahih Muslim ping 100. Napa mboten bertentangan mboten niki nduduhno saking akeh istighfar Kanjeng Nabi. Hadis nomor 3 wa an Abi Hamzah Anas bin Malik Al-Ansari khadimi Rasulillah. Ini hadis saking pelayane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala Kanjeng Nabi dawuhaken Allahu dutai Allah iku afrahu bunga sapa Allah nggih bi taubati abdihi kelawan taubate kawulane Allah min ahadikum saking salah siji sira kabeh sakoto ala ba'iri waqat abdullu fi ardi falatin. Niki kula waos hadis mangke kula terang. Wa fi riwayat Muslim Allahu asyadu farahan bi taubati abdi hina yatubu ilaihi.
min ahadikum kana ala rahilati bi ardin falatik fan falatat minhu 'alaiha ta'amuhu wa syarabuhu fa ayisa minha fa ata syajaratan fattaja'a fi dhilliha wa qad ayisa min rahilati fa bainama huwa kadzalik idwa biha qa'imatan 'indahu fa akhadha bi khitamiha tsumma qala min syadid tafarrah Allahumma anta abdi wa ana rabbuka akhta min syiddatil farahi. Pun Allah niku nek enten kawulane tobat maos istighfar Allah iku bungah saestu. Allah bungah sampai cara gampangane kaya wong tuwa sing welas ten anak niki wis nakal suwi. Nakale suwi wis minggat teko omah ya suwi, tapi wong tuwa iku sing welas asih niku tetep bendina eling karo anak. Eling apike anak, eling biyen cilikane dibusi, didulang nggih, macem-macem boten eling nakale anak boten. Sehingga anak sing nakal wae pas bali ten omah niku wong tuwae buka tangan sak ombo-omboe. Dirangkul sak rapet saking bungae anake balik. Nah, Allah niku luwih saka niku. Nek enten kawulane nawakal pirang-pirang tahun, dosa pirang-pirang tahun, maksiat pirang-pirang tahun, Allah niku terutama umat Kanjeng Nabi niku ngenteni tobaté. Ya Allah, ngenteni tobaté sampai sak derenge sedone. Mangke kok masih sedone kacik sedina, kacik setengah dina kok balik kali Allah nu didekap sak rapet-rapete, ojo sampai ucul maneh, ojo sampai maksiat maneh. Allah bunga sak itu. Bungae kita tobat kali bungae Allah ningali kita tobat, jek bungahan Allah. Jek gedean senenge Allah ningali kita tobat. Wah, Allah. Padahal sakjane sing butuh tobat itu kita tak Allah sakjane. Kita. Tapi sing bunga nemu Allah, bunga nemu. Sampai Allah ngomong nang para malaikat lho. Iki lho. Kawulaku wis balik. Suwe ninggal syariatku, saiki wis balik. Kalau sampai diibaratno senenge Allah kawula tobat niku ngungkuli senenge wong kilangan donya sing donyane balik. Jenengan umpami duwe donya. Nggih, duwe donya. Nek ten mriki diceritakno niku jenengan umpami tindakan. Wis tindakan. Jenengan beto sak mobil. Wis kula analogino. Soale lek kaya unta niki kaya mboten nyatuk mangke. Mboten rilit. Kula padane sing kaya jenengan lunga beto mobil. Wis ten mobil niku sangune jenengan ten mriku, yatrane ten mriku. ATM-e ten mriku, dahare ten mriku, unjuke ten mriku, sedaten-daten ten mriku. Jenengan tinggal ten toilet. Balik saka toilet ten rest area, ilang mobilnya. Bayang. Mobilnya anyar gres. Duwike dompete jenengan mek nggo dhuwit 2000 tok gawe ten toilet. Dompete nang kono, HP-ne nang kono. Apa gak ngelu jenengan? Seteres iku bisa. Bisa gulung-gulung nang rest area niku. Tenang. Wes bengok-bengok ya piye iki. Lah nek iya kaya kiamat terus. Awak dhewe gak ngerti ndekeke HP ngelu. Padahal delik ngisore bantal nyelempit. Wah anak-anak diuring-uring kabeh. Sopo gawe HP-ne Ibu? Niku masyaallah iki. Akhire dilalah saking kita putus asae nangis koyo ngoten niku bengok-bengok ten rest area ra ono wong blas sumpah. Bengok nang sapa, njaluk tulung sapa gak ono wong. Saking kekeselen bengok-bengok, kekeselen njaluk tulung sapa-sapa gak ono sing ngreken. Akhire jenengan leren, sendenan, merem dinggo. Dilalah pas tangi mobil niku enten ten ngajenge jenengan utuh. Duite ya ana, HP-ne ya ana, kabeh ana ra kelem blas. Kira-kira bunga mboten? Bayo sawana jingkrak niku. Walah koyo wong edan paling saking senenge diambung-ambungi paling mobil paling. Lah, ten mriki diibaratno saking senenge wong duwe donya mari ilang terus balik. Niku bengok-bengoke sampai keliru.
Syukure niku lho sampai keliru. Ngucap syukure mesti alhamdulillah. Niki keliru. Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya Allah, jenengan kawula kula pangerane jenengan. Saking seneng. Saking senenge sampai ngomongi keliru. Jenengan saking seneng kan kadang ngomong. Nah, niku saking min syiddatil farahi, saking bangete bunga. Lah wong sing kaya ngono iku nemu bondone balik uta sing senenge kaya ngoten niku kalih senenge Allah semerap napa kawulane balik tobat niku luwih gedhe senenge Allah. Dadi nek tobat itu jenengan mboten sak aku tobat lho terus mari ngono aku baleni dosa aku terus piye yo sungkan aku wis gak usah tobat saiki lah. Mboten usah. Mboten usah terus aku kok nek gak diterima Allah terus piye aku tobat. Kok nak isin aku lek gak diterima. Mboten mungkin. Sing ngengken tobat niku Allah. Maka nek kita tobat berarti pun nuruti Allah. Wis ra usah atik gatekno sing gedene sak pira dosaku, angele sak pira mboten usah. Wis nek tobat ae. Kok dene benjing nglakoni ya tobat malih. Bukan karena gawe napa begejekan, gawe dulinan dosa mboten. Nggih, pancen enten tiyang sing dalune wis kapok ya Allah, kapok ya Allah, kapok kula ya Allah wis nangis-nangis. Mene baleni neh. Koyo ngapunten iki koyo wong judi. Wes entek wis baru taubat ya Allah, entek ya Allah. Ampun ya Allah. Wes leren kula ya Allah. Kabeh kadul ya Allah. Wis ampun ya Allah dikejar pinjol ya Allah. Wes tobat. Dilala meneh oleh duit gedene, boleh apa? Akhire main malih. Wong pancen nakal pancen. Nggih, terus dawuhne para ulama. Pokoke tobat maneh terus. Sampai kesel tobat mboten, sampai kesel oleh maksiat. Jadi tobat nglakoni maksiat malih, tobat malih langsung malih. Wis tobat terus sampai kesel oleh maksiat. Engko lek kesel maksiat, tobatnya tetep terus. Nah, jadi tiang niku nek salat dalune pun sering ataupun kulino diisi kali salat tobat. Senajan to ngapunten. Kali Allah pun di sepuro resik dosane umpama lho ora sik dosane ra enek dosa babat blas cilik-cilik ora enek tapi piyambake tetep nglakoni salat tobat istighfar kata selawat kata niku taubate niku didamel ngundakno derajat didamel ngatakno ganjaran dadi mboten enten tobat sia-sia mboten enten nek tasih enten dosane ya kanggo ngresiki dosa nek dosane mboten enten kangge nambahi ganjaran kangge nambahi derajat. Muga kita diparingi kekuatan Allah saged tobat. Karena tobat itu mboten napa niku ana koyane kok gampang. Oh, kita niku perang kali nafsu luar biasa. Nafsu kadang nuwakal. Aja tobat saiki. Aja saiki meneh ae sik. Awakmu nek lho kadang godane ngenten. Awakmu nek tobat saiki, meneh lak pengin nglakoni dosa maneh. Berarti awakmu gawe guyon Allah. Aja dosa sik ae wong awakmu lho jek pengen nglakoni dosa ya kan lho ayo wis aja tobat sik engko lek awakmu tobat terus baleni maneh berarti awakmu mencela-mencele engko lek malaikat gak trimo awakmu ditapuk niku diweden-wedeni ngoten tiyang nu kabeh tobat diweden-wedeni akhire wis kabeh tobat kok tambah disneni malaikat rene wingi jare leren ae kok mboten usah gatekno malaikat nggih mboten usah gatekno bisikan nafsu napa-napa tobat mawon wis tobat leren mawon kok ndine benjing kok nglakoni dosa maneh tobat maneh dadi dosane iku bukan karena kita sing mambengi terus lali mboten yo karena awak dhewe niku jek wong lemah jek wong sing napa gampang kegodha hawa nafsu, gampang kegodha setan bukan karena kita nggawe begejekan Allah, nggawe guyon Allah mboten. Ya pancen kita niku sakjane pengen tobat, tapi kok rasane jek pengen maneh nih. Nah, pun tobat mawon. Nah,
cuma monggo kita mangke evaluasi, mangke antara tobat karo maksiat itu matine nang ndi awak dhewe. Nah niku. Mari tobat, begini tobat, isuke nglakoni maksiat maneh. Begini tobat, isuk maksiat. Nah, karek unda-undi, ayo, kok matimu mati isu apa mati bengi. Wes ngoten mawon, kegiatan apa. Terus tanggotaken. Monggo. Ketika kita sering mengucapkan astagfirullah, istighfar gitu. Apa itu bisa dikatakan tobat juga, Pak? Saged. Nggih, saged. Dadi istighfar iku termasuk carane tobat. Namung cara, tapi tobat sing saestu gini ku maksiate dilereni. Makanya kita niku tobat iku ya butuh pinter. Nggih, butuh pinter maksudnya kita neliti awak dhewe. Aku iku sing jelek apa sih? Karena wau kan kula aturaken kita niku enten dosa sing kita semerap, sing kita rumangsa, enten dosa sing boten kita rumangsa. Lah sing dosa sing boten kita rumangsa niku cara menghapus karo ngatahno istighfar, ngatahno amal saleh. Tapi sing dosa saestu-estu kita sadar kita nglakoni dosa niku, maka kudu leren oleh dosa, kudu getun tur kudu janji mboten baleni. Lah niku. Makane diteliti, aku iki sing jek nglakoni dosa babagan masalah apa ya? Aku koyoane bolak-balik nyelaku bojo ae. Nah niku leren, getun, janji gak baleni, terus njaluk sepuro, njaluk ikhlase halale bojo. Umpama. Tapi kok aku meneh jek muring-muring, ya meneh baleni maneh. Monggo Bunila enten malih napa? Bagaimana cara kita bertaubat kalau pas ya waktu pilihan itu loh Pak, kan biasanya dari jago ini ngasih, kan di ini semua lah. Bagaimana caranya kita tobati padahal kan kita misalnya pilih kan cuma salah satu. Oh nggih. Setiap partai ngasih diterima. Iya. Nggih. Nah niku mangane kita teliti riyen nggih, kita teliti riyen. Nggih, kita teliti riyen. Jadi babakan masalah wis vulgar mawon nggih, padha ngertine ngenten niku. Babakan sogokan, ya sogokan pemilu, sogokan dalam lingkup napa mawon nggih, napa pilihan lurah, napa mulai napa sampai dhuwur. Kok masalah enten duwi-duwian ngoten niku. Terus jenengan yakin saestu iki nek gak usume pemilu ora ngene. Ora tahu maring-maring ngene iki ora tahu. Kok dadak maringi ngoten niku berarti niku indikasi pasti nek iku urusane terkait kali pemilu. Senajan sing maringno niku namung ya siki titip go bensin. Yo iki titip go uang makan macam-macam tetep karena urusannya nggih kali pemilu. Maka siji nggih boten ditampi. Boten tampi, boten asal terus ditampi terus dibuat diobong, boten asal malah. Iya sing jelas gitu, boten ditampi. Nek kula ngapunten boten. Monggo sing lintu nek jenengan badhe, nek kula pribadi boten. Ngoten. Bukan berarti terus kok sing kale calon liyane terus nerima boten pancen. Sing kale calon sing badhe jenengan pilih nggih boten. Sing boten jenengan pilih nggih boten. Niku nek badhe sing badhe. Kok dilala rumiyin pun nate nerima teko wong telu ya tau diterima kabeh nggih. Wis kadung digawe yo mbut teko tepo ta tekono apa biyen wis lali wisan. Nah, carane tobaté napa? Duit niku dikembalikan ke maslahatan umum. Nah, duit niku aku mbiyen tak eling-eling. Duit sing tak trima saka A, B, C telu iku nyatusan. Berarti yo 300. Niku sing asli niku kan dibalekno sing nanggone ngowehno. Nggih nek pengin tobat saestu lho nggih. Niki dibalekno sing 100 iki yo balekno nang A, 100 balekno nang B, 100 balekno C. Wis lunas. Nah, nek sing mendolimi donya utawa bondo sing tiange mboten kita semerap. Tiange pun gak ro parake misalnya. Nah, maka carane ini kudu diparingaken tenggene kemaslahatan umum. Di napa paringna tenggene masjid musala saged
sing digawe kemaslahatan umum, sing kena digawe umum. Gawe dandani dalan, upami gawe tuku semen utawa gawe nambal dalan, monggo gawe dandani gapura napa-napa sing pokoke gawe kemaslahatan umum. Tapi nek duit sing kita tampi niku ngerti sing menehi sapa, maka balekno nang ngene sing ngewehno. Carane piye Pak, pemilune wis ben nika. Nah, carane ngenteni pas wae jagongan. Pas wae nang jagung napa mantu napa piyambake duwe napa ya sumbangan niku lho. Ah maka sumbangane jenengan yo jenengan niat balekno duwike biyen. Wonten mawon. Karena yo hisab kabeh ten hisab. Nggih. Pun matur nggih, kinten manfaate. Kita tutup kangge wawasan wal asli riyen. Mangke dilajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shaalihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.